Babu salatil kusufi utawi iki iku bab ing dalam nyatakaken salat geraha. Baik geraha serengenge atau geraha bulan. Anil Mughirati saking Ki Mughirah Ibni Syu'bata kang anak lanang iki Syu'bah radhiyallahu anhu kalang andika ya Mughirah. Ing lapat ing kasapati samsu kenang geraha apa serengenge ala ahdi Rasulillah ing atase masane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yauma mata Ibrahimu ing dalam dinane mati sapa Ibrahim. Ibrahim iku anake Kanjeng Nabi. Pas kelempengan Ibrahim ninggal ku wafat ku ngelempengi geraha serengenge. Pakolan nasu maka ngucap sapa manusia ingka sapati samsu limauti Ibrahim kenang geraha apa serengenge karena matina Ibrahim. Wih, barang Ibrahim mati ya serengenge kenang geraha ini makanan gue ya kok. Jadi salah iki manusia pada waktu itu. Pakola Rasulullah maka ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasul inna samsa wal qamara ayatani min ayatillah. Setuna serengenge lan bulan ayatani iku ayat loro min ayatillah saking ayat-ayat Allah. Wih, dudu mekonon jare Kanjeng Nabi. Serengenge lan bulan kenang geraha dudu karena matine seseorang. Oh. Tapi iku adalah tanda daripada kekuasaan Allah. La yang kasipani ora kenang geraha iya karone sama selan komar limauti ahadin karena matine wong swiji wala lihayatihi lan dudu karena uripe si ahad fa idza raaitumuha maka tatkala ningali sira kabeh huma ing karone srengenge ing karone sama selan komar pada mangka ngedoa sira kabeh Allah ing Allah wa sallu lan salata sira kabeh. Bila mana serengenge lan bulan kenang geraha, kita ngejaluk ning Allah lan ngelakoni salat. Hatta tangkasipma malah dadi padang. Iya, sames lan komar. Sampai hilang gerahane kok kita ngelakoni salat kok. Makan gue ya. Lanang wadon pada baik disunahkan ngelakuin salat geraha disebutkan. Suan be wadon meteng misalnya buru-buru salat geraha mancing ninglongan amben. Ya. Wong bengen makan ake ya wong bengen. Lagi zaman kita cilik. Mutapakun alaihi ya di sini sebut iku mutapak alaih. Wapi riwayatin lil Bukhari hatta tanjalia. Lan iku tetap ing dalam siji riwayat kali Imam Al Bukhari utai lapad hatta tanjalia malam-malam pulih atau dohir iya sames. Moga hatta tangkasipaku padang ya sames yang serengengen ya wong orang ditasniakan ya. Walil Bukhari min hadis Abi Bakroh lan iku tetap kali Imam Al Bukhari saking hadis Abi Bakroh. Utawi lapad pasalu mangka salata sirakabe wan ulan ngejalu ka sirakabe hatta yang kasipa malam-malam pertela atau pulih mabikum apa barang kang kelawan sirakabe. Wan Aisyata radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam jaharo bi salatil kusufi bi qiraatihi lan saking Aisyah radhiyallahu anha anna nabi satuna nabi jaharo iku ngebangetakan ya nabi pi sholatil kusufi ing dalam salat geraha serengenge bikiro atihi kelawan bacaannya nabi pasolla arba arokaatin pirok ataini wa arba sajadatin pasolla mangka salat ya nabi kelawan papa sake rokaat pirok ataini ing dalam rong rokaat wa arba sajadatin lan papat sake sujudan. Lakonnya patang rokaat, digawe rong rokaat. Salatnya jahr, lamun apa? Lamun ngelakoni kah? Ari riai apaku gerhana serengenge mah.
Mutafakun alaih. Iya hadis anda sebut iku mutafak alaih. Wahada labdu muslimin lan utawi lapak lan utawi ikilah hadis iku lapada imam muslim. Wapi riwayatin lahu pabahasa munadian yunadi as-salatu jami'atun. Lan iku tetap ing dalam siji riwayat lahu kedua muslim utai lapad pabahasa. Maka ngutus ya nabi munadian ing tukang adan yunadi kang adan ya munadi ing lapad as-salatu jami'atun utai salat iku berjamaah. Dulu pada kumpul beranaki kita ngelakoni salat kusub. Ya gerahana serengenge lakoni berjamaah. Wa ibni Abbasin radhiyallahu anhuma lan saking Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala ngandika Ibni Abbas ing lapat in khosafatis samsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pasalla kenang geraha apa serengenge ing atase mangsane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pasalla maka salat ya Rasul pakoma kiaman tawilan maka ngadeg ya Rasul kiaman tawilan kelawan ngadeg kang dawa nahwan mingkiro ati suratil waqor nahwan kelawan umpamane saking maca surat al-baqarah suwene ngadeg Rasul ku sumaroka ruku antawilan maka kari-kari ruku ya Rasul ruku antawilan kelawan ruku kang dawa sumaropa'a maka kari-kari tangi ya Rasul pakoma maka ngadeg ya Rasul kiaman tawilan kelawan ngadeg kang dawa wadunal kiamil awali iya kiam iya koma ko iya koma kiaman dunal kiamil awali iku indalam seandape ngadeg kang awal dawane ku suwene ku ngadeg eko sumaroka rukuan maka kari-kari ruku ya nabi rukuan kelawan ruku tawilan kang dawa wahuwa duna ruku il awali lan hiya rukuan go duna ruku il awali ikuin dalam seandapi ruku kang awal summa sajada kari-kari sujud ya nabi summa koma kari-kari ngadeg ya nabi kiaman tawilan kelawan ngadeg kang dawa takbir bacaan ruku ruku tangi takbir bacaan maning jadi renteng apa rentengan salatnya beda kalau salat biasa ya harus salat di kimah geraha mah wahwa dunal qiyamil awali lan hiya qiyamisani iku ing dalam seandapnya ngadeg kang awal sumaroka ruku antawilan kari-kari ruku ya nabi ruku antawilan kelawan ruku kang dawa wahualan hiya rukuan dunar ruku il awali iku ing dalam seandapnya ruku kang awal sumaropa apa koma kiam antawilan mangka tangi ya nabi pasumaropa kari-kari tangi ya nabi pakoma maka ngadeg ya nabi kiaman tawilan kelawan ngadeg kang dawa wahuwa lan iya kiaman dunal kiamil awali ikun dalam seanda pengadeg kang awal sumaroka ruku antawilan kari-kari ruku ya nabi kelawan ruku kang dawa wahuwa lan iya ruku dunar ruku il awali ikun dalam seanda peruku kang awal sumaroka rok sahu kari-kari tangi ya nabi ngangkat ya nabi rok sahu ing endasa nabi summa sajada kari-kari sujud ya nabi summan sorapa kari-kari budal ya nabi wakodin jalatis samsu dan teman-teman injalatis samsu padang apa serngenge maksudnya mah uspulih manin serngenge seperti sedia kala pakotoba mangka khotbah ya nabi atau mitutur ya nabi annas ing manusa mutapakun alaih ya hadis yang disebut iku mutapak alaih walabdulil buhori lan utela pada hadis iku tetap kode Imam Al-Bukhari wa riwayatin ni muslimin sallahina kusipatis samsu lan iku tetap dalam siji riwayat kode Imam Muslim utai lapad sholat sholat ya nabi hina kusipatis samsu ing dalam waktunya den gerahan ni apa serngenge sama niya rokaatin kelawan walu saka rokaat pi arba isa jadatin ing dalam papat saka sujudan digawe patang rokaat berarti ku ya wan aliin radhiyallahu anhu lan saking ali radhiyallahu anhu
Wa an Aliin radhiyallahu mislu dalik lan iku saking Ali radhiyallahu anhu mislu dalik utawi umpamane mengkono-mengkono hadis kang disebut. Walahu lan iku tetep pada Imam Muslim an Jabirin saking Jabir radhiyallahu anhu utawi lapar salat sita rakaatin salat ya Kanjeng Rasul sita rakaatin kelawan 6 saka rakaat bi arba'i sajadatin kelawan 4 saka sujud. Wali Abi Dawud an Abi an Ubay ibn Ka'b bin radhiyallahu anhu shalla. Lan ikut tetap kedua Abi Dawud saking Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu utawi lapat shalla. Salat ia Nabi paroka'a mangka ruku ya Nabi khamsa raka'atin kalawan 5 saka ruku. Ngruku nerong balen kan dak kemea rakaat tiap rakaat iku. Ruku tangi kan ora sujud. Oh, ya maca Fatihah maning. Ben ruku, ku ruku tangi mbek sujud kanan. Wa sajadalan sujud ya Nabi sajdatene kelawan sujud roro. Wa pa'ala lan nglakoni ya Nabi pisaniati dalam rakaat yang kaping 2 misla dalika ing umpama mengkono-mengkono sajada sajdata ini. Rakaat pertama, rakaat kedua pada baik. Wa Ibnu Abbasin lan saking Ibnu Abbas radiyallahu anhuma kalangan dikaya Ibni Abbas mahabbatir rihu kotu orang ngegebos atau orang niup apa angin kotu ing dalam sama sekali illa jasan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala rukbataihi angin merkungkung deku tar apa wis merkungkung wae lah ngangat illa jasa angin merkungkung sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala rukbataihi ing atas dengkule Nabi waqala lan ngucap ya Nabi ing lapat Allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha adaban punten Allah ij'alha moga anda deakan Tuhan ha ing rih angin go rahmatan ing rahmat wala taj'alha adaban lan moga-moga napik ngedadeakan Tuhan ha ingri adaban ing siksa. Ya, doa. Namun angin kenceng ke jawal. Pun doa neko. Allahumma ja'alha rahmatan wala taj'alha adaban. Rawahu Syafi'i wa Tabrani wis ngriwayataken ing hadis sapa Imam As-Syafi'i wa Tabrani lan Imam At-Tabrani wa anhu lan saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu annahu satuna Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Nabi fi jaljalatin sitarakaatin ing dalam gunjlang ganjleng ing 6 saka rakaat gunjlang ganjleng ko jaljalah jaljalah lindu jar kita mah ya lindu gempa gempa begalah manana lah satuna Nabi ke salat ya Nabi fi jaljalatin ing dalam gempa atau lindu sita rokaatin ing nam saka rokaat. Udah malam kenang gempa karena lindu ka. Salat nam rokaat jawal. Ini pada kabur ya. Bukan rubuh jauh mae ya mokon ya. Warba sajadatin dan papat saka sujudan. Wa qala lan ngucap ya Nabi hakada sholatul ayat. Iku he kaya mengkono-mengkono sita rokaatin utawi salat sakehe tanda-tanda kekuasaan Allah. Arana salatul ayat. Kata ayat iku salat sing nuduhaken tanda-tanda kekuasaan Allah lindu ku gempa. Kekuasaan Allah. Rawahul Baihaqi Baihaqiyu wis ngratakan hadis apa Imam Al Baihaqi. Wa dzakara sapinya lan nyebut sapa Imam As-Syafi'i An Ali ibn Abi Thalib saking Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu mislahu ing umpamane hadis duna akhirihi ing dalam orang nanane akhir hadis babu salatil istisqa wallahu a'lam bishawab.